Dyono sir mandaya sekaring bawana yanes gunes salatri kang kapitaning surya sumembur saking sarira
Sekaring Narendra Asmara Mastu no masidam Mastu silat meringwang jagat karono Sirantondo wisiksaning bisono sono Sinawung langen wilopo Estu musilestantu lampaing Buddha jilantur tutur katulo Tetelo mrih tulat labding paradya winursita Ngupama prameng niskara karanto diantum ing jaman purwa Wini suda trah kang dinama-dama pinardita meng lolata mangkya tekap wasananing Gupita tanduping pralambang matumpa-tumpa marmo panggung panggunggung sang Murwengkata Anenggih pundhita kang kinariwa bebuka murciteng kawi sak mangke ingkang kaeka hadi dasa purwa basa eka tegese siji adiluwih dasa 10 purwa wiwitan pranyata kang kinariwa bebuka murciteng kawi sak mangke anenggih pakuwon Sewuntana ya sinebat pakuwon Bulu Pitu nalika semanten surem soroting Hyang Bagaswara awit katawengan hima Girgantara peteng dedet liwengan kaya bangun kasaputing lebu sirep dedep datan wonten ubahe walang salisik awit kenging prabawaning dumadining perang ageng sinebat Barata Yudha Jaya binangun ingkang sampun tumindak gangsal welas dinten rikalenggan punika ora mokal mawa Prabawa ageng dumunung Madyapada nakala semanten pakuwaning Bulu Pitu kang kinariwa bebuka murciteng kawi aja dupeh amung wujuding pakuwon amung ingkang anggelar pakuwon ing Bulu Pitu nata gung binetara Narendra ing Astina ora mokal hedir ngganing pakuwon yayah kadaton kang gumlar wonten madyaning wana Sayekting kang nglenggahi pakuwon Bulu Pitu pinangka gegununganing para satriya ingkang wonten pakuwoning Sewuntana. Nata gung binatara ingkang kedaton nagari Ngastina ajejuluk Prabu Duryudana. Ya Prabu Jakapitana. Ya Prabu Kurupati, ya Prabu Gendari Putra. Ya Prabu Dastratmaja, ya Prabu Trimamangsah. Nalika semanten sang nata kepareng ngamunturaken pepanggihan agung mungwing
madyaning pakuwon bulu pitu ingkang piswanira kapara caket palengganira Sang Nata tumungkul ayah Konjem Pradewi swanira Sang Yendra Mantri Mukarekyana Pati Harya Sengkuni Raden Trigantal Pati Harya Suman ingkang lenggah ing plasa Jenar aja dupe wis kaladu ing yukswa Arjana Pati Sengkuni bebasan wis gempong perot pupuk ampas jambul waneng nanging kaluka ing jagat kajuliganing manah tuwin buntas kawruh pangreng praja datan mukal pinitados ngasta abang ijuning praja ing Astina Pati Harya Sengkuni mengkeraken swanira Notong Wangga Prabu Pasukarna ya Sang Bismantaka Harka putra Suryatmaja Notong Wangga Prabu Pasukarna jajar lengganya Persi Kerpa Pandhita saking Timpuru sinambet piswanira kadang taruna nata ngastina Satriya Tirta tinalangga kasih Raden Kartomarma Raden Kartomarma mengkeraken swanira sangya para kadang Kurawa sinambet para wadya bala handir angebeki pakuwoning Sewuntana sami ngagem busana maneka warna tinun saking Mandrawa Panjayah samudra tanpa tepi swaning para wadya wau kawit saking kathahnya para wadya kang samara sowan bebasan aben bau tumpang dengkul papan wiyar katemahan rupak parandini tintrim tanono kang mubah tanono kang musik kaprabawan sungkawaning Narendra nalika semanten Sang Nata Ngastina pinuju katawengan Badra Irawan katawengan marang kalingan Badra Rembulan Irawan Mega Yayah Hyang Candra katawengan Hima permerming driya manawung lirnawung Sang Hyang Masesa kawekas kawaspadaning cipta wilabeting bangsa titah yika tandha pamayanging Jawata Surlimut kabiyataning rujit dadya muhung marang lumembak ing Sang Hyang Antaya ingkang murwani ku membeng Sungkawa Sang Nata Prabu Duryudana menggalih nembe sedanira Sang Senopati Agung Persi Drunaya Dayang Kumbayana kasambuting Rananggana pranyata Sang Tapa Persi Druna kajawi bapa guruning para Kurawa ugi pinitados pinangka gegedhuk negaring Astina samangke wis kasambuting Rananggana datan mukal dadosaken legek raosing penggalih Prabu Duryudana wau natkala semanten salebet tidem pramanem Reksawaning para wadya ingkang hamurwani reksawaning para wadya awit rawuhnya Narendra Mandaraka Prabu Salyantaka gandeng kunca klayan Narendra Pertapralaya Prabu Adirata
Sigra tenacarane lenggah palengganira Sang Prabu Salyantaka tuwin Prabu Adirata kapareng jajar palenggan dalem Sang Nata. Dupi mulat Sang Hyang Bagaswara sumangrang Sang Akasa. Para kadang sendana wis andhir Sang Nata Prabu Duryudana kapareng lenggah mungging telenging pakuwon sewuntana. Kapareng ngagem busana kaprabon kaprajuritan ngagem akuta kencana binuka wekasan. Samang masungsun tiga kinancingan Garuda marep Garuda mungkur uta-uta kinara wista dumawa untat sinangga praba kencana. Renda cinawi pinangka tetali ngagem sumping guban suring pati. Kuncen tiba njojo anting manik sutyaning parih. Ngagem ulur nuraga mangangsa gelang kelas bau. Salira pindha sarpa binglan atas swara sinangga calung pringan. Ngagem celana cindhih puspita gubeg pinalipet renda cinawi pinatikna warna ngagem dodot Purbanegara paning secindhi wilis uncal mas ginepeng ngagem panggengan warung kuladrang sarungan kang kinariwa werksa timaha kang kasumen peledeket ngingrim kandelan tinata tinatu renggo ditirunggak semigonjo dina-benaben manis mendak kaparang nitra mutiara tinun saking mandrawa gumebyar pindha nektra kitiran saradyan ta wonten telenging pakuwon bawane Narendra Gung Binetara lenggahnya wonten madyaning pakuwon kadhiraken sangya para abdi ingkang ngampil upacara laring manyura kacumas Bokor Kencana pating glebyar ganing busana Sang Nata tinun saking Mandrawa yayah Bathara Kuwira diwaning bondo donya mangejewantah. Palengganira Sang Nata karo si gading kaparing lemek kasur babut pramudani pinalipet renda cinawi pinatikna warna sinbaran sari-sari kaparingan Gandapura kinonyani sasebat kastur Herma Warganda Wida kenebutan lare menyura kungas Gandanira dumugi Paseban Jawi dadosaken cingak Sangya Prawadya kang sami marasawan rewu sing sametos daya jajaran medal langkung rumiyin padu dalem prajurit kang semar tambur stumpret munya mangurahan wonten sajawining pakuwon gunat gunanda menem klonto kung nyelah lambalan horeg Sangya Prawadya para kanca dodok para kanca dodok para kanca dodok dodok jalek song-song grapatan biar celoro setya asrana junjung agama karavana
wangun kang lagi amangan kang sesongko wayanyo kang lagyo sumaras marenggo-renggo rumeng uri Artyono Sirmandoyo Mandoyo Sekaring Bawono Jaladri kang kapitaning Surya dening Kiwangkara Anjrat Sumer
saking sarira risang sekaring narendra sukmeng nala setyasmara dewa dewataning sukmeng nala sarira kang madibya dibya amuja arja arjaning bawana leng-leng gatining kang awan sapa-sapa neng kang astina sumantara tekap tegal guru narya yuwa kresna lagu sireng prasurama nyangkan wacanaka lur narada kapang Yota karawi lurimilu karyo sang bupati nyawa-nyawa semban kula sinuwun mugi keparenga enget kaparenga panjenengan dalem mriksani telenging pakuwon sewuntana bilih para pepundhen sampun nyaket lenggahipun dumateng lenggah paduka ingkang sinuwun tuwin para kadang sentana ingkang sedyanipun cumadong dawuh panjenengan dalem ingkang sinuwun sampun lenggah sawatawis mboten kepareng medhar pangandika aduh semban kula anak Prabu pinangka sembaning para kawula negari Ngastina bilih kadelarungku membenging sungkawa panginten kula mboten badhe kasembatan ingkang dados kersa paduka sinuwun eyeng ora kanggo lehku matur leku ngracik basa nata ukara leku ngen-ngen wis ket mau tibane dipriksani wae ora apa meneh diparingi wangsulan Koko Prabu Mandaraka mugi keparenga medhar pangandika saged ndadosaken ledyaning penggalih ingkang sinuwun Prabu Duryudana yo adi kepatihan yoga kula anggir Prabu Duryudana
Mugi keparenga ingkang bapa munjuk atur saderengipun ingkang bapa matur bilih wonten kalepatan atur kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Nggih. Kula mboten badhe saged maiben sepinten genging Sungkawa Anggir Prabu mboten saged kula gambaraken. Ya margi Anggir Prabu Duryudana rumaos kecalan pepunden kecalan kadang ngantos kecalan putra. Yandawisipun para pepunden pendanipun Sang Mahatma Siwara Bisma ingkang sampun kasambut ing Rananggana tuwinadi Begawan Durna ingkang temtonipun panjenengan nemtokaken dumadosing perang Baratayuda menika Sang Mahatma Siwara Bisma adi Begawan Durna pinangka bebeteng para Kurawa jebul dereng paja-paja purna tumapahing perang Baratayuda ingkang dipunanggep badhe dados bebeteng sampun ngrumiyini kasambuting Rananggana. Menapa malih sedanipun para kadang Kurawa ingkang sampun sawatawis kathah tuwin putu kula pun Lesmana Mandra Kumara temtu kemawon gunggang raosing penggalih Anggir Prabu. Namung bilih panjenenganipun Anggir Prabu kepareng menggalih Purwamadya dumadosipun perang Baratayuda menika rak sampun sami dipun penggalih sesarengan antawisipun Kurawa tuwin Pandhawa. Dados dumadosing perang ageng menika sampun dipun niyati. Nggih. Ingkang mongko bilih Anggir Prabu Duryudana kepareng menggalih sedanipun para pepunden, sedanipun para kadang sentana tuwin putu kula Lesmana Mandra Kumara menika dados banten tamuring perang Baratayuda Jaya Binangun. Sejatosipun boten cekap Anggir Prabu namung lajeng legek boten ibah pepindhanipun Tugu Sinukarta. Awit upaminipun tiyang ingkang nabrang Bengawan dumadosing perang Baratayuda menika sampun dumugi tengah-tengah. Badhe mundur inggih sampun klebus, badhe majeng kirang becanipun klelep. Nanging kepareng Anggir Prabu inget panjenengan menika kusuma rembesing madu Wijilandara Tapa. Menapa namung badhe kendel mekaten kemawon nggih. Kula aturi menggalih ingkang bapa menika jatosipun lelampahan menika mboten tumut inggih saged. Tumut inggih saged. Awit kula menika sakjawining Kurawa, sakjawining Pandhawa. Nanging ngawrat kula menika ageng raos tresna kula dhateng Anggir Prabu Duryudana. Menapa kula inggih mboten sampun kecalan pinangka korbaning perang Baratayuda. Kang rayi Burisrawa, kang rayi Rukmarata ingkang kula kudang-kudang, ingkang kula dama-dama sampun ngrumiyini kasambuting Rananggana. Nanging Anggir Prabu kula aturi menggalih pecah gesange manungsa sawantah menika jebul mboten dumunung pangwaosipun sesami-samining agesang, nanging dumunung pangwaosipun Bathara ingkang hakarya jagat. Dados kula panjenengan dumadi wonten Madyapada menika kapurba dening pangwaosing Bathara. Wenangipun namung damel pesta nanging pesti dumunung pangwaosing Bathara.
terang kodrat gesangipun ingkang putra tuwin para kadang-kadang paduka tuwin para pepunden namung dumugi swanten. Senadyan titah mercapada menika karosanipun kliwat boten wonten ingkang kuwawa mbedah kutaning kodrat. Najan to kawegiganipun titah menika sampun mumpuni nanging boten wonten titah menika ingkang saged matesi dhateng pesti. Nggih. Kula turenget, nggih. Dumados ing perang Bratayuda para kadang Sentana ing Ngastina ngantos dumugi serayanipun Anggir Prabu saking Mancanegari ingkang teksih sami gesang. Wonten mriki menika ingkang dipun waspadakaken Anggir Prabu. Bila Anggir Prabu alit mangro tinggal agengipun ndoyong pamanggihipun. Badhe kados pundi kedadosanipun menika mangke? Mila ingkang menika nggih mugi keparenga lajeng paring pangandika dhateng sedaya para pinisepuh lan para kadang Sentana ing Astina. Leng-leng ramyang ingkang driya sang Hyang Candra Smunya kang katabangan sumu ing tias kang katuridan limut kabyataning rujit sang Hyang Candra Smunya kang katabangan sumu ing tias kang katuridan limut kabyataning rujit aduh apa arep lenggah iki mau nembe dar isih glegeken Paman Arya kula pepak sedaya para pepunden kang kula non sampun sawatawis anggenipun ngangsek lenggahipun nyaketi pelenggan dalem anak Prabu. Wah, Rama Prabu Mandaraka nyuwun gunging samudra pangaksama lalu mangsa anggen kula caos pambagya. Mboten dados menapa, nggih mboten dados menapa. Inggih. Mboten margi kula murang tata tuwin kula nyepelekaken dhateng para pepunden. Inggih saking awrating jejiban ingkang kula sangkul ngantos peteng jagat kula. Kula sampun boten badhe saged maiben nggih. Mila ingkang menika kapenggalih ingkang kanthi sak sekecanipun. Kula nuwun inggih nggih boten perlu lajeng kuwatos. Para pinisepuh boten badhe ngesotaken dhateng paduka. Tiyang para kadang Sentana anggenipun sowan sampun ngertos menawi ingkang dipun sowani menika Anggir Prabu kumembeng Sungkawa. Ayo namung sak sekecanipun waton ketingal jangkep sowan. Mila werni-werni wonten ingkang sedeku wonten ing Sanggawang. Malah wonten ingkang sampun nyambi ngantuk ya. Paman Arya nggih. Rama Prabu Raharja. Pangestunipun Anggir Prabu mboten manggi sambi kala. Wah, Paman Prabu Adirata rawuh. Inggih nggih. Sampun wetawis dangu anggen kula ngadhep Anggir Prabu Raharja Rama Prabu.
Nuwun pangestunipun Anggir Prabu Duryudana mboten mangke sambi kala. Koko Adipati Karna ugi kanthi raharja. Kula nuwun inggih pangestunipun Yayi Prabu mboten mangke sambi kala. Wah, menika Bapa Begawan Kerpa. Inggih. Inggih. Kula nggih syukur menawi mboten pangling. Sampun dangu mboten nate sowan. Raharja rawuhipun Rama Begawan. Inggih, pangestunipun Anggir Prabu mboten mangke sambi kala. Syukur bejo sewu. Tupi kula midhanget pangendikanipun Rama Prabu Mandaraka. Bebasanipun kula lumampah wanci panglong kepapak obor sewu padang trawangan raosing manah. Rama tumapa ing perang Baratayuda Jaya binangun sampun gangsal welas dinten ri kalenggan menika. Sampun kathah para kadang Kurawa duwin para punden ingkang dados banten tawuring perang. Nanging kadang Pandhawa setunggal kemawon dereng wonten ingkang jijir. Nadyan kathah ugi para putra kadang Pandhawa tuwin para kadang Sentana ingkang bantu Pandhawa ugi sampun sirna mregolayu. Nanging dereng rumaos marem raosing manah kula. Lajeng tumindak ing perang Bratayuda pinangka pepulih sedanipun Bapa Begawan Durna kados pundi Rama Prabu. Kepareng munjuk atur wersanipun Anggir Prabu bilih panjenengan dalem mundhut wawasan ingkang Bapa Mandaraka. Kula kepeksa mboten saged caos atur. Amargi upami panjenengan mundhut pemanggih kula dumados ing perang Bratayuda menika wiwit badhe dumados perang Bratayuda kula sampun mboten sarujuk. Inggih. Ya amargi Kurawa lan Pandhawa menika sami-sami anak kula. Natkala semanten kula gadah pemanggih duwa sampun ngantos dumados perang Bratayuda. Nanging mbok menawi sampun dados keparenging Bathara. Senadyan to ingkang Bapa Budidaya kados pundi mbun saged kasembatan anggen kula mbangkaraken dumados ing perang Bratayuda. Dados tumampaing perang Bratayuda menika upaminipun kula menika cara lare-arit mutung mekaten amit gadah pemanggih ingkang boten kagem rak sampun boten badhe tumut cawe-cawe. Dene kula tansah nderek Anggir Prabu wonten pakuwon menika alabet saking tresna kula dhateng Anggir Prabu. Mila bilih Anggir Prabu mundhut wawasan kepeksa ingkang Bapa mboten saged matur. Kula sumanggaaken Anggir Prabu Duryudana tuwin para pinesepuh lan para kadang sedaya sanes-sanesipun. Cekap semanten atur kula. Nggih. Rama Prabu Radya pamanggihipun Pamanadirata kados pundi? Kowe Jagadewa Bathara. Para munjuk atur rasa dalem Anggir Prabu sewu lepat kula nyuwun gunging pangaksama. Inggih. Ngengeti senadyan kula menika Narendra nanging kula menika mboten saged tuntas babagan gelaring perang. Dados bilih benar mundhut priksa dumateng ingkang Bapa bab lampahing perang Baratayuda ngaturaken baliluning manah mboten saged matur. Dene anggen kula kraya-raya dumugi pakuwon Sewuntana menika. Labet kula menika inget nadyan kula menika Nalendra ugi taksih kalebet wewengkon negari Ngastina. Kula kepengin sumerep awon saening gumlaring paprangan Tegalkuru. Tuwin yoga kula pun Basukarna menika mapan anggen kula momong wiwit teksih kuncung ngantos gelung
ingkang mongkonat kala prang Bratayuda dereng putu mapak menika senopati. Dados kula menika dumugi wonten ing Pakuwon Sewuntana menika namung badhe nyidikaken utawi nyatakaken kawontenan paprangan. Mila bilih kula dipun punduti wawasan mboten saged matur nggih. Nggih. Senadyan to mboten saged Paman Prabu ngaturaken pamanggih, namung putra Pekenira sampun matur sembah nuwun. Rawuhipun Paman Prabu saged mbombong raos sing manah ingkang putra. Inggih, inggih. Paman Arya. Wawasan Pekenira kados pundi? Pilih ingkang dados atur kula nggih. Prang Bratayuda menika mapan ingkang swau sampun sami dipun penggalih, sampun sami dipun niyati. Kedah kalajengaken dene Anggir Prabu mboten perlu kepareng menggalih sedaya para kadang sentana minggahing para pepundhen ingkang sampun kasambuting rananggana. Bilih kepareng Anggir Prabu menggalih kanthi kaweninganing penggalih, para kadang Pandhawa ugi sejatosipun langkung kathah ingkang sampun dados banten tawuring perang. Dados pepejah menika wau mboten ngemungaken para kadang Kurawa lan ingkang bantu para Kurawa. Nanging senadyan to para satriya ingkang bantu Pandhawa ugi saged kula aturaken sampun tanpa wicalan ingkang dados banten tawuring perang. Nggih. Tinebab lajengipun tumapaking prang Bratayuda mugi keparenga anak Prabu mundhut wawasan sedaya para pepundhen mangke sinten ingkang saged kagungan pemanggih supados andayani ungguling yuda para kadang Kurawa. Paman Arya, Paman Kerpa nuwun wonten dawuh. Keparenga Paman Kerpa majeng lenggahipun ingkang putra badhe nyuwun wawasanipun Paman Begawan Kerpa. Kepareng sawetawis ingkang bapa mingset sowan kula Paman Begawan iki. Piye sendika? Mbah sang para marta tu pandita kang mus limpat parama widyang sunyata mengkuliring kasarjanan Mamayu ayu jono rungsit tasih sesama samaning dumadya Siwarsana. Anggir Prabu Duryudana dupingkeng bapa kepareng majeng pisuhan kula medal sakmangke pangraos kula kados kejugrugan wukir sari kablabak ing samudra madu. Ing atas kula menika namung boboting pendhita kepareng kula abenajeng caket layan lenggahing nata gung binatara inggih pinandhalem Anggir Prabu Duryudana. Mila kala wau gugup raos sing manah. Raos sing manah kula pindha tinebak ing sima lepat sinambering gelap tuni gurawalan anggen kula ngoncati. Geter raos sing manah ingkang bapa dupi wonten ngersa dalem anak Prabu sirna raos kumarasan pindha sinram tirta wayu swindu. Mila ingkang menika ingkang bapa kepareng lajeng nyadong dawuh menapa ta ingkang dados kepareng dalem ingkang sinuwun
kepareng nimbali ingkang bapa krepa kawula non ingkang bapa sedya ngangulungaken jangga nilingaken karna paman krepa kawula non tumapak ing perang Baratayuda Jaya binangun gangsal welas dinten ri kalenggan menika temtunipun paman krepa priksa gumlaring paperangan Tegal Guru inggih sanadyanto dipunaturaken dening paman Arya para satria ingkang bantu Pandhawa kathah ingkang pecah nanging para kadang Kurawa ugi sampun kathah ingkang kasambuting rananggana minggahing para pepundhen inggih sedanipun Sang Mahatma Resiwara Bisma tuwin Bapa Begawan Durna ndadosaken legek raos sing manah sumambetipun perang Baratayuda murih saged unggul jayaning para Kurawa kanthi sarana kados pundi hong Siwarsana kepareng munjuk atur sewu lepat kula nyuwun gunging pangaksama nggih wiwit tumapak perang Baratayuda Jaya binangun sedinten kalih dinten tigang dinten kawan dinten ngantos dumugi gangsal welas dinten rikalenggan menika kula tansah mespadakaken kawontenan gumlaring aprang inggih dupi kula taliti saestu nggih mboten mokal menawi dipun tingali tata gelar Pandhawa menika gangsal glintir ingkang bantu Pandhawa menika namung kekiyatan saking Wirata Dwarawati Pancala Magoda rak mboten sepintena sanes para Kurawa nalika dereng tumapak perang Baratayuda teksih Senopati Agung dipunasta Sang Mahatma Resiwara Bisma tesih wetah para senayaning Kurawa Ratu Sewu Negari wadya balanipun tanpa wicalan dedamel gabak pindha jati ngarang menawi dipun tingali saking tata gelar kedah Kurawa numpes Pandhawa menika wonten bebasan angel mijet wing ranti nanging jebul dumados sing perang Baratayuda lajeng kula anggep rame ngaten kemawon awit nadyan Pandhawa menika kathah ingkang dumugi sirna nanging Kurawa lan para senayaning Kurawa ugi kathah ingkang pecah wonten paperangan inggih namung dumugi kula taliti sedayanipun nggih jebul para Kurawa menika menawi pacakara caranipun boten kok tiang semanten kathahipun menika monggo sesarengan ngupadi sarana ungguling Kurawa boten perlu mawas menika kabetanipun sinten nanging menika kebetahaning Kurawa boten mekaten nanging teksih wonten raos ngetingalaken aku dhewe sing digdaya aku dhewe sing pinter aku dhewe sing ampuh lah menika lajeng boten saged saiyek saeka praya jalaran anggenipun Pacakara menika wau teksih pawitan pamanggih aku menika wau pancen dipun caken dhateng papan menapa kemawon pamanggih aku menika repot kok nggih repot nggih sanes kalian Pandhawa katitik saking tumandanging karya mboten wonten raos iki mengko aku kudu menang perune aku menang bisa muncer dhewe mboten nanging perang Baratayuda menika sedyaning para satria ingkang bantu Pandhawa aku niat ngudi budidaya menanging Pandhawa marga nyangkul diwan suci dadi utusaning adil bakal mrastu ambek angkara murka ning menika panganggepipun tiyang mriku jatosipun penandhi saged kagungan pemanggih aku ya nyangkul kewajiban
suci mekaten inggih. Dados bab angkara murka menika namung dakwa dinakwa. Mrika ndakwa yen panjenengan ingkang angkara, panjenengan iki ndakwa yen mrika ingkang angkara, rak ngaten to, Nggih? Inggih. Inggih menika. Temtu tiyang pasulayan menika dakwa dinakwa, kowe sing kleru. Mrika ya nglentokaken mriki. Menika mboten dados bab, mboten perlu dipun penggalih. Namung kang perlu kula aturaken mrika ketinggal anggenipun saiyek saika praya. Anggenipun Pacakara menika bantu binantu ingkang saged kula tingali kanthi kasat netra nalika Kakang Begawan Durna tedhak wonten paprangan damel gelaring perang Garudabya. Werkudara sampun pisah, Janaka sampun pisah kalian barisan ageng ingkang wonten tengah namung barisanipun Sri Kandi. Sapisahipun Werkudara Janaka lajeng barisan Sapeturang, gelar perang Sapeturang majeng. Aduh nggih, Randuwa tangan ingkang dipun lenggahi Prabu Puntadewa menika bebasan kantun kirang sakranggean. Saged diadal barisaning para Kurawa margi saking pengamukipun Abimanyu. Lah menika mongko Abimanyu menika mboten wonten ingkang dawuhi menika. Nitih kuda ngamuk wonten madyaning paprangan. Mangewu para wadyabala ingkang pejah. Senajan tundhonipun Abimanyu menika sirna tur kanthi karanjap kuwandanipun, nanging pejahipun Abimanyu menika mengku daya ingkang ageng sanget tumraping Pandhawa amargi saged nggagalaken barisaning Sapeturang ingkang badhe nyepeng Prabu Puntadewa badhe ngepung Randuwa tangan. Amargi menawi Puntadewa saged kepikut, Bratayuda bibar, Kurawa ingkang menang, Pandhawa ingkang kawon. Kantun sakranggean saged wurung penjangkaning Kurawa namung saking pengamukipun Abimanyu. Lah menika kira cetha sanget yen Pandhawa menika anggenipun Pacakara inggih wiwit inggih lare nem ngantos dumugi ingkang sepuh wontenipun daya dinayanan bantu binantu. Inggih sanes para Kurawa pados muncaripun piyambak. Inggih gambaranipun cetha wonten kok nggih. Nalika perang Bratayuda Jaya Binangun dering tumapak enget kula negari Ngastina menika wonten senopati ingkang saged dados beteng negari ing Ngastina. Sumbaripun wah sampun sajake kados wani ndilat wesi abang kaya bisa mutung wesi gligen. Lamun besok perang Bratayuda Jaya Binangun aku sing arep ndepani negara Ngastina. Perang Bratayuda Jaya Binangun tumapak aku sing arep njaga keslampetaning Kurawa. Perang Bratayuda besok tadi aku sing arep numpes Pandhawa. Nanging jebul namung telas aku tok. Sareng perang Bratayuda tumapak ketinggal wonten paprangan kemawon mboten ate. Menika dados menawi panjenengan kepareng menggalih kanthi kaweninganing penggalih mawi petangan lan etangan ingkang jangkep, negari Ngastina menika sakmangke wonten bebasanipun Jati Kesusuban Luyung. Jati Kesusuban Luyung niku pripun pamanarya? Lun wonten tahu. Mboten mireng menika wau. Ragi makler iki lho. Paman Kerpa ngendika para Kurawa menika wonten bebasan Jati Kesusuban Luyung. Wah menika parian kok nggih. Kula mboten nate parian dados mboten ngertos. Prayogi lajeng nyuwun priksa babar pisan. Menika namung upami kok nggih.
Jadi kesusupan luyung menika mekaten. Perlu kula aturaken barang ingkang sae mulus jebul kapletikan barang ingkang awon sekedhik ingkang sae menika mau malah dados kawon sorotipun kalian ngawon namung sekedhik menika wau. Inji. Dereng ngertos kula. Kula upamikaken malih wosipun golonganing Kurawa, kukubaning Kurawa menika prasasat kalebetan setan. Ingkang dados mata pita dados utusaning mengsah ingkang mangka wonten kukubaning Kurawa sinikepan anggung sinungga sungga sinunggi sunggi kepara malah dipun pitados nyepeng pangumaos wonten negari ing Astina. Dados negari Astina menika wonten setan. Inggih. Setan menika rupinipun kados menapa? Pamanaryo. Setan menika rupinipun kados menapa? Cendhek. Awakipun lagi lemah. Badhe mboten panggenan panas mesti remen ngangge kacamata ireng. Kula piyambake dereng ngertos kok menika. Kula aturi bloko kemawon jatosipun dados kula menika mboten bingung anggen kula nampi. Mboten kok setan wujud setan ingkang ngajiri-ajiri menika mboten nggih. Dados inggih menungso nanging budi pakartinipun saengga setan awis saking lembatipun tumindak jatosipun menika mengsah nanging boten mengertos para Kurawa yen menika mengsah mila wonten negari Astina malah dipun sungga-sungga dipun sunggi-sunggi nanging inggih tiyang menika wau iya tiyang limrah oh dados sanes demit utawi setan sanes tiyang limrah dados mata pitaning mengsah wonten negari Astina saking sagedipun anggenipun tumindak saking limpatipun lajeng tumindakipun saengga setan mekaten awit mboten saged kadulu nektra lair inggih mila mekaten ning tiyang menika inggih tiyang wah judeg kula sinten naminipun gadah nami mboten? Oh iya wonten naminipun gadah nami ya. Sinten? Wah ampun saged matur kula. Menawi kula matur kanthi bloko mbebayani menika. Nanging sak menika menapa wonten negari Astina? Ugi wonten negari Astina malah rikalenggan menika ugi wonten telenging pakuwon Sewuntana mriki kapara nunggil sak pejagong kelayan pendandalem anak Prabu Duryudana. Jojo muntap lir kinetap nektra kocak ngundarandir. Idep nyomangala cakra kumedhut padoning ladi gedruk siti bantala bentar Bantala bentar kathah-kathah Resi Kerpa denya munjuk atur Prabu Duryudana dereng saged tanggap kacarita nutung wangga Prabu Basukarna dupi midhanget kanthi trewaca sabdanipun Sang Resi Kerpa saknalika njer babak pasuryanipun pindha kembang muramari njepiping talinganipun bawanipun utang wangga kasungan watak ingkang wengis datan toho-toho amung medal sabdos kalih wanda Resi Kerpa kacandak kalarak medal sak jawining pakuwon cipta ringgalira Resi Kerpa matur nuwun saning ratu waton bisa ngucap pendhita kaya mengkono kang pantes tak jabut nyawamu dina iki.
Paman Arya mboten nginten Paman Arya Koko Adipati duka kados mekaten ngantos Paman Resi Kerpa dipun larak. Nggih Prabu Duryudana. Kula Rama Prabu. Aduh, nggih. Kula aturi menepaken raosing penggalih supados kanthi trewaca anggenipun badhe menggalih babagan menika. Adi Arya, pancene kowe mau kudu bisa nggendoli Dipati Karna. Mergo aku rada kapiring dadi aku ora ngerti. Lah kok malah kowe ngrubyuk dhewe. Mula-mula niku sing marang. Kula ajeng jangkah wiron kula dilingguhi. Dadi keserimpet kula iki. Aduh nggih, kula piyambak mboten nginten ya yoga kula Dipati Karna. Kula ajeng tumindak ingkang mekaten. Prayogining lampah kados pundi? Nggih, prayoginipun lajeng anggir keparenga tedhak sang pelenggan. Nduwa kanepsanipun anggir Adipati. Nanging ingkang ngatos-atos sampun ngantos kirang prayitna. Kula nuwun iki. Sampun ngantos wonten kadadosan raja pejah. Yen ngantos kedadosan menika mangke ngawontenaken raja pejah aduh nggih. Saya damel ringkih negari Ngastina. Rama Prabu Mandaraka keparenga panjenengan kula kanthi merpeki Koko Adipati Ngawangga. Sumawi nggih kula dherekaken anggir Prabu. Gumulung mangrempak ing wadya Krada guru reka giri-giri ning rananggana ning rananggana gawe gelar Begawan Kerpa kowe matur ngersani Nalendra menang-menang digugu menang-menang dipercaya waton kowe bisa ngucap apa dianggep Dipati Karna ora mangerti karo karepmu. Kowe akeh-akeh matur sana Yayi Prabu Duryudana sejatine kowe iki nyemoni aku. Para Kurawa kalebutan mata pita pengawakaning Pandhawa cetha yen kowe nyemoni aku. Ora perlu semun-semunan. Aku tok dakwa dadi mata pitaning Pandhawa ngono apa piye? Pandhita kang waton bisa ngucap kaya kowe kuwi. Pantese kudu jabut nyawamu. Lho kok sik to. Karna nanging aku matur nusa dalem ingkang sinuwunake akeh iki mau. Nek pancen kowe iku ora rumangsa, mokal nek kowe krasa. Marga kowe krasa, jalaran kowe iku pancen rumangsa. Pancen kowe kuwi didulu sak gebiaran bae. Cetha kowe kuwi sedulure Pandhawa kok melu golonganing Kurawa. Tumrap aku pancen bebayani. Mongko nyatane tumapak perang Bratayuda. Durung tau kowe maju madyaning paprangan. Kuwi dudu luputku.
Ingkang luput niku Senopati Agung Paman Durna. Janji aku sumela matur. Mesti aturku ora diagem. Dianggep para Pandhawa iku satriya aran. Dianggep para Pandhawa iku satriya loro saudon, telu saurupan. Dianggep para Pandhawa iku satriya enteng boboting ayuda. Kang dipercaya mung kabeh siswane Paman Durna. Satemah bareng murid-muride Paman Durna tekaning pati. Nganti Paman Durna tumeka pati rumadyaning paperangan. Kowe sing dadi sedulure Durna. Waton bisa ngucap nggonmu arep nglabuhi karo Paman Pendhita Durna. Ndakwa marang aku ingkang dudu yen niat aku iku bakal numpes Kurawa. Ora perlu ngenteni perang Bratayuda. Wis wingi-wingi aku numpes Kurawa bisa kelakon. Yen kowe arep ngerti gegedhoane Dipati Kerna. Iki satriya kang netepi darmaning satriya. Aku sedya nuhoni apa kang dadi kesaguanku. Aku tau janji karo Yayi Prabu Duryudana bakal nglabuhi Yayi nganti sak enteking yuksmaku. Nanging kuciwane perang Bratayuda pangwasa durung dumunung tanganku. Dumunung tangane Paman Durna. Janji aku duwe atur apa-apa ora kanggo. Lah kok bareng kowe agek teka nang ngarepe Yayi Prabu dina iki bisa ngoceh, bisa nyerweteh gunemamu. Wong kang nyuwara ora dipikir. Pantese ku dijabut nyawamu. Ya wis sakarmu. Ning sing baku pokoke nek ora rumangsa ora krasa. Anane kowe iki krasa mesti kowe rumangsa. Mokal nek ora rumangsa. Saiki karepmu kepiye? Kowe kudu tugel gulumu. Lho. Kowe mateni aku. Nek pancen kowe iki watak satriya hadu dodo. Ayo tangkep Jojo Kantaran Bau Genti Milang Tatu. Aja nista tumindakmu nglarak wong saka mburi. Aja waton bisa muwus karpa. Nek pancen kowe Pendhita Digdaya. Budyadaya bisa nyakuwal nggonku ngukel rikmamu. Oh babuh. Tak kipatke. Kelakon tiba. Tampling jagat ora wurung kono marganing patimu. Saya muntap Rasimana Sang Adipati Kerna. Sigra narik pusaka Duwung Kyai Kala Dete dapur jalak mijil saking rangka biar murup sak obor pamore katamaken jangganiros Resi Kerpa datan monggo puliya pinesti keparinging Bathara Nuyanayuh Resi Kerpa sirna mergolayu. Surem dewaing para kingkin lir manguswa kang layon liap netra mracenani nglindanging sono
sukma raga ilang sukmamu lelayangan raga ngendi nggonmu tiba sukmamu kuntrang kantringan tanglir umliyanging potra kang katiyuping samirana mandra Arsi Kerpo Sirna Mregolayu datan sambat kenging pusaka ngawangga Kyai Kaladete gilang-gilang kunarpanira wonten sajawining pakuwon sewuntana nata ngwangga maksih ngasta pusaka ligan mangar-mangar pindha kembang murawari pasuryanira pertanda bilih teksih ageng dukanira para kadang Kurawa amung mespadaken saking ketebian mboten wonten ingkang kumapurun nyaketi dhateng Sang Adipati Karna. Sang Adipati Karna tansah prayit neng kewuh mulat kanan mulat kiring mriksani mbok menawi wonten ingkang sedya bela sedanipun Resi Kerpa. Kacarita Prabu Duryudana dupi priksa Sang Kerpa wis dumugi ning sirna. Sigra merpegi Sang Adipati Karna jeleh-jeleh saking ketebian. Aduh, Koko Adipati keparing ngracut dukanipun Koko Adipati. Kadang Kurawa aja maju mbaka si bareng mara legane atiku. Sapa sing bakal mbelani patine Kerpa? Kerubuten Dipati Kerna ora-orane mundur jangkah. Ayo maju bareng. Ora-orane Dipati Kerna. Ngucire ngajurit. Aduh, ying. Panggir Prabu Duryudana, kula paman sabar nggih. Ingkang saged anggenipun ngrangkani watakipun Kang Raka Natangwangga. Kang Raka menika nadyanto sigit warnanipun anging kesungan watak. Gampil duka wengis pangandikanipun. Ngatos-atos nggih menika saweg ageng dukanipun yen ngantos panjenengan menika mangke ngendikanipun
nocok raosipun Sang Adipati Karna. Aduh saya mbebayani. Aduh Karpa wis mati. Koko Adipati Karna kaparinga nyirep dukanipun Koko Adipati Karna. Kula mboten badhe nyikara dumateng Koko Adipati Karna. Sewu mokal. Pendhita kang disungga-sungga, pendhita kang diaji-aji wis tak pateni. Mokal menawa para Kurawa ora bakal mika dipatikira. Ayo aja maju mboko sibareng mara. Kados pundi Rama Prabu? Karna. Karna. Apa skara mangsamu wis bener yen kowe ngucap inggih kaya mengkono? Wong semene akeh ora ana sing arep nglabuhi utawa mbelani patine Kerpa. Panggir Prabu Duryudana sak kadang kadean nyaketi marang sliramu mung butuh arep nyirep dukamu. Amarga mikir apa wae iku nek kawuwuran mangku duka ora becik kedadeane bisa uga tuna luput duna dungkap. Sareh no pikirmu Karna. Nalika durung prang Bratayuda Jaya binangun kowe kang sago njaga keselametaning para Kurawa. Bratayuda tumapak apa kelakon Kurawa sirna merga saka tanganmu. Banjur ndi? Jenenge satriya ingkang setya marang janji, setya marang sesanggeman. Mun taping atimu kaya mengkono iku anggere Prabu Duryudana babar pisan ora bakal duka. Ora bakal nibakake pidana merga ngerti yen kowe iku lagi wong nesu. Para jajal, curigamu iku sarungna dhisik. Sarungna. Anggere wis curigamu iku tok sarungke bisa lerem pamikirmu. Wah anakku ngger. Aku sing keronta-ronta pikirku ya ngger. Prang Bratayuda tumapak 15 dina rikalenggani ki aku durung tau ketok. Lagi iki aku butuh ngerti kahanan paprangan Tegal Kurulan Pakuwon ing Sewuntana. Ora ngira babar pisan nemahi lelakon kang kaya mengkene. Bungah kang ora demen dianggep aku ingkang ngisi kekendelan marang kowe. Mula kowe mesakno aku ya ngger racuten dukamu. Karna wis to ngger. Sarungna curigamu. Mangu-mangung bang-bang winangun kang lagi amangani panendang yoneng nolo Yayi Prabu Duryudana mboten badhe mbelani pecahipun Kerpa sak gluguting kulang kaling jiwawut pinara sasra. Mboten badhe nglapeti dhateng paman Kerpa ing sampun seda. Yayi Prabu mboten badhe pitados kalian aturipun Kerpa. Ndakwa dumateng ingkang raka bilih kula menika mata pita pengawakaning Pandhawa. Sak gluguting kulang kaling jiwawut pinara sasra. Mboten badhe pitados dumateng Resi Kerpa ingkang kula pitados sabdanipun Koko Adipati. Rak ngaten Paman Arya Singgumi. Nggih. Percaya kalipun wong mudhar ajeng kinapa. Wong mati ora kena digunakake tenagane. Menawi Yayi Prabu sampun mboten badhe mbelani dhateng
Kerpa. Aduh Yayi. Tinebena ing bebendu sekathahing kalepatan kula nyuwun gunging samudra pangaksama. Panginten kula Yayi rawuh menika wau badhe mikut ingkang raka monggo. Bawanipun sak mangke kula sampun menep raos ing manah kula. Rumaos bilih kula menika kawengku. Pangumaosipun Yayi Prabu Duryudana. Upaminipun kula kepatrapan kapidosan. Sampun malih namung dosa sakit dumugining pejah. Dados ndek pengamun-amun sedya kula temah. Kula sumanggaken jiwa raga kula Yayi. Bilih badhe kapurba kawesesa mapan kula kawengku kapangumaosipun Yayi Prabu Duryudana. Matur nuwun bilih Koko Adipati sampun kepareng menepaken raos ngeracut dukanipun. Lah rak mengkono nggih. Dadi bisa dijak rembugan kanthi wening inggih Rama Prabu Mandaraka. Ora kok banjur sapa-sapa diamuk. Sapa-sapa sinang ngarepe diamuk. Iya nggih, aku dhewe ya melu bungah pikirku. Paman menapa Koko Prabu Radya menapa pancen anggir dipati menika watakipun kados ngaten. Wiwit bocah biyen kaya ngono kuwi adikepatian. Janji kecocok rasane iki gampang muntap. Ning njunjut gampang lilih. Tau lunga blas ora pamit ya bali dhewe. Oh ya syukur. Dados kula piyambak mboten kaget mekaten. Pancen watak iku gampang muntap rasaning pamikir. Kaya kula dek tesih enom. Kula riyen selaya ngoten gitu. Blas kesah sedina dalu. Nang paran klisak-klisik. Mulih kudung tangan kula. Oh ayo kowe. Lajeng kepareng Koko Adipati menggalih sambetipun Prang Bratayuda Jaya Binangun. Rene wontenipun namung Koko Adipati, kula semanggaken Koko Adipati. Kula kepeksa dereng saged matur. Kula badhe saged matur sanipun Yayi. Keparenga kuwandanipun Kerpa menika dipun singkiraken. Nggih. Paman, prayogi kuwandanipun Kerpa dipun singkiraken. Oh ya bener Adi Arya Sengkuni. Mesti wae Dipati Kerna janji isih mriksani kumandani Kerpa, isih nabet ana jroning rasa, banjur gampang muntap rasaning pamikir. Prayoga enggal dirukti kumandani Kerpa inggih. Bocah Ngastina, wah. Kumandani Resi Kerpa ruktinen. Kula nuwun dika. Mang winangun kang lagi omongani anenang yo nenging nala Yayi Prabu Duryudana, kula Koko Adipati. Bawanipun sampun boten wonten ingkang metengi jagat kula. Yayi Prabu ngajeng ngendika, kula supados tumut cawe-cawe sumambetipun Prang Bratayuda Jaya Binangun. Bawanipun kula sampun rumaos. Nadyan Kerpa menika wau kula anggep tiyang ingkang lepat tumrap ingkang putra menapa ingkang Raka Mangga. Nanging nyatanipun menika ugi dados nujungipun Yayi. Mila kula badhe ngetingalaken Koko Adipati Karna. Matur sembah nuwun. Bilih Koko Adipati Karna kepareng nyambet lumampahing Prang Bratayuda kepareng jumeneng senopati perang. Rai Padukun nderek Nayogyani mila keparenga supados mbombong raos sing penggalih
kula sedya caos Andrawina. Yai. Andrawina gampil pinanggih wingking. Sumengkara sing ana ing neraka. Daya-daya kula saged damel bukti dinten menika ugi keparenga kula majeng mun madyaning paperangan. Nggih. Panggiradipati, kula paman menika wanci sampun badhe peteng. Awit Surya meh konjeming pratiwi. Mangke dumugi paperangan temtu sampun wanci tengah dalu. Wancinipun peteng menapa badhe perang. Tiyang Pacakara menika mboten perlu ningali kawontenan padang utawi peteng ingkang baku wani menapa panjenengan kulina perang dalu. Babagan menika amung saking sumengkaning raos daya-daya kula saged mitingalaken bukti wonten ngersanipun Nyai Prabu. Dene mangke para kadang Kurawa mboten wonten ingkang purun kula jak majeng wanci dalu. Monggo nanging kula badhe majeng dinten menika ugi. Nggih. Kados pundi nggih? Kados pundi Rama Prabu? Pirani sampun dados pikajenganipun ingkang raka. Ayih prayoginipun lajeng dipun sumanggaaken mekaten kemawon. Koko Adipati Karna yen mekaten kula nderek nayogyani. Matur sewu sembah nuwun. Namung sampun ngantos Koko Adipati Karna mboten wonten pinangka baukanan kering wonten madyaning paperangan. Prayoginipun kula badhe caos pambiyantu pinangka baukanan keringipun Koko Adipati. Ingkang menika kula semanggaaken. Sinten paman ingkang pantes? Rayi Paduka Buma Wikata, Wikata Buma. Ingkang sampun sawetawis gadah panuwun kepingin majeng madyaning paperangan. Prayogi paman kadhawuhna Jaya Wikata menapa Buma Wikata, Wikata Buma pinangka senopati pangapit majeng mun madyaning paperangan. Inggih dhateng sendika. Keparenga Yayi lajeng ingkang raka padal pasilan medal menika nyuwun tambahing pangestu. Ndherekaken sugeng tindakipun Koko Adipati. Rama Prabu Mandaraka kula nyuwun pamit ingkang prayitna ya nggih. Nadyan kula ugi nyuwun pamit Anggir Prabu. Yoga kula majeng madyaning paperangan. Kula kepingin memanuki saking katebian. Ndherekaken sugeng tindakipun Paman Hadiroto.